Gosing duwe lagu wong ranca jawan. Kanggo waris sing ranca jawan dipersilahkan sing duwe lagu 120 dina. Kanggo Bapak Hajas Marga bersama Adi Foto Production, pekerja bareng Yuni Nada. Kang damari ombak akan bantali, angin kang ngiliri mendung kang wayangi, kula dedongan di setiap pabekan, moga selamat kakang singanan di lautan. Tapak ini sebuah lagu Mimi Wendy. Gandula neneng jantan kanggo netek ati, kakang mangkat belayar demi anak istri, 120 dina
sejawat.